oke. Ketua nang ketua ayo. Ayo jatilane tekan. Nek panjenengane Mas Joni badhe disawer ayo. Ayo. Mikro sing ganteng ora badhe. Jajan nang api saweran nasito. Ya, dari siap nih, Seh. Siapa sih, Rat? Ya. Siapa? Siapa sih, Rat? Siapa? Ayo, dijajar ya, Jeng. Dijajar nih. Ayo, arti gaya konten orang mas-masnya sih, kok ada-ada dulu, yuk. Ayo, nang jajar. Jajar. Saya ke jaman YouTube, arti gaya konten. Karo mas-masnya gue, jadi ngarep-ngarep buku. Ayo, ketombik, Bobi, ya. Ayo, Jeng. Halo, Mas. Ayo, siapa sih, Rok Jumenang, ayo, Jeng. Mas, Jumenang. Baju putih, Niki Buri, ya, Jajar. Buri jajar. Cimburi ya dipikir toh. Buri ya dipikir toh jajar. Ayo, kok padahal ini kok. Kata-kata. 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 Ada balik ke. Ada yang kayak barisan dewe ke. Alah. Alah. Aja rusuh toh. Aja rusuhnya. Aja rusuh. Aja rusak. Iya, mbok iki melok bares ora ke. Halo Mas, sing mburi iki ya melu jajar lho. Sing rada adoh rasa diparingi Mas Joni, rasa diparingi sing adoh iki. Halo, iki sing nyawer katoke pitungan lho kok ngedum sawis-sawis. Mburi iki lho Mas, kendange kalau karo Mas. Ngopong anggih. Ya Allah Mas, piye iki? Yo sabla. Dalem. Kok disusule yo babeamu yo. Nggih. Ayo mundur ayo. Bapak Saiful
ngerti ora saya pun. Pitung dino pitung begini aku topo nih gunung bolo eram lo bolo ya
Kalau pawai tahu sok konteng apa? Wanita istimewa. Wanita istimewa yang bau sih halus. Tetapi kan mau anak gak dulu ini. Iya, dia tiba saat cemburu. Lah aku oleh gede, aku oleh semenik-menik. Kok gak oleh situ? Kok tak sama jenengnya lo Viana Kim Mochi. Lah tiba-tiba Wiono. Lah sampe apa gak harus? Hei, tuh, ini artinya ada Kim Mochi kali kosongan panci. Tuh mas, Kim Mochi yang artinya apa? Kita yang medok jebule panci. Lah, benar. Tak tanjung pari jebule tukle pora panci. Panci semakin depan. Roma. Roma apa malah kok kaya wedes anu kaya. Wes gancol aku. Sore to asli. Ya. Kamu tahu enggak? Yang Roma ini ya, itu Roma ini. Kok kowe Roma ramari-mari. Kau kira anu. Kowe ingat ae sing manung ular kok. Minang gowo blugan. Golong-golong. Eh, mesti ana ono blugan. Eh. Ade kok aman kok Pakde? Lah kowe lali teh akhire Pakde. Suketel. Berapa po? Ada res 10.000 nggih. Padahal 85.